Ning aja ngono lho, Mas. Aja ngenangi iki ular. Iki ambek ngene iki lek kuwi yo ndek bojo lho, Mas. Ndek bojo? Ndek bojo anakmu loro kok, Lek. Ora. Ayo, oh yo kenyataan dia anak loro nang mbok akoni. Lah kaya anake kudu malah genah malah anake. Anak kula. Anak kula. Ayo anakmu to, Lek. Anakku. Ning gumonku kan aku yo ora tau dolan nang omahe to, Mas. Ah, piye? Bojomu ki yo dedeke kaya kowe apa sakku to, Mas? Sak kowe no kok. Sakku, Mas. Yo. Kayak dia anak loro ki lek ngayahi kepiye? Ora sate critakne. Lah terus Kowe bingung ora? Hah? Ayo praktekke kene. Ya ngono ye. Sudi, penting aku iso bayang ya, Mas. Apa? Mesti kok bojomu ngelekar. Ya. Kan. Sakit kan suwe-suwe dah iki. Coba ruang ya, coba ruang. Apa? Oh iso enek-enek cerit. Lah cara kasare kalau aku mentok ngono lho. Mami makan dik-dik cerit lho, dik-dik cerit ngene. Campur. Lah aku tak ngarani lho, kowe dhewe sing ngarani. Oh, ngono kan yo piye penasaran yo, Mas. Iya, betul. Heeh, omahku yo kaya daleme Pak Edi, daleme Mas. Omahe normal apa piye? Jadi ben bangun lho, Pak. Oh, ben bangun. Ben bangun, iya. Normal. Nomor gede ngono. Yo dhuwur kok. Dhuwur. Yo dhuwur. Lah mlebu ning omah piye? Lho, dhuwur lho. Lah mlebu dibuka lawange langsung mlebu bledang. Lho, kan anu nih, apa nih asale kan ning dhuwur. Jenenge kan dulu. Lah, apa geduk kowe? Oh. Yo piye carane to? SL kan biasanya dhuwur. Kita dongok ngisor. Ngawur lho. Bukane Ya nih. jenenge omah yo sak normale omah to. Heeh. Yo dhuwur ngono. Lah kowe manut aku. Piye? Lah bojoku arep mlebu kepiye? Lah piye to? Lah yo dedeke padha aku omahe cilik. Lah bojoku mlebu ndase tok. Wah, jok kene sikile deret-deret catur.